sing tak sayang obeng-obeng meter anggonku goleki Leyang tak sawang mencok ning apa Yan jangan mak rinde sono kaduwa Sarawing ocet dewe pikir aku komen Selarat ireng tak sawang tambah manis Tipe bunga yang kelakon nyanding selirate Ati keprana yo menjuk atiku sama saya berguna tak menanani kon pikat puluh tebenjo ayo menika sampun podang kuning. Mbak Tatin. Menika ana panyuwunan malih Mas Sugeng. Menika ana sing ngresake lagon Jenang Gula oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbak Tatin. Nggih. Jenengan ngaturke Jenang Gula karo Mbak Elisa berdua. Terus monggo diselingi para presiden sampai monggo bisa berkolaborasi karo paranggono-paranggono lho. Oke. Halo Mbak Elisa. Nah, ye, wah, jan jumeneng malih. Cek, oke. Sampun sudah pakai mic. Dos pundi, Pak Jumbo? Menika wau wonten panyuwunan saking Pandemen ngersake panjenengan ngaturaken lelagon Jenang Gula. Oh iya, pelok barang lagi, lembut-lembut lagi enggak apa-apa. Iki selau-selau lagi enggak apa-apa. Oh, enggak apa-apa. Ngawolo. Dan menika nuwun sewu ada berita duka. Oh, nggih. Ada berita duka almarhum Pak Sumanto menika wiyaganipun Ki Gunawan Purwoko. Nggih. Menika kala wau tilar donya antawis tabuh 11. Oh nggih. Mugi-mugi cinandhi ngawiyat pinaringan papan ingkang mulya. Amin. Oh iya. Mugi husnul khotimah nggih. Muga-muga husnul khotimah. Iya. Kelangan yoga siji nok. Nggih menika wonten pamundutan. Apa nak? Diwaca nak? Pak Cangik nyuwun pamundutan lagu Selendang Biru kalih Jambu Alas. Oke, mangke dipinangkani. Petak. Apa bener tulisan petak? Lah petak ono. Bener nggih? Petak apa petok? Mbok wi petak apa? Petak. Petak to. Oh petak. Oh berarti nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Cilikane kuwi rada ora resian njur rambuté kena tumondur petakan. Oh petak. Oh petok. Petok Mas. Petok ki Oh, kowe petok. jare gitu. Petok ki kowe. Petok ki goblok Kuwi ngawur ya. Mas kuwi asmane ketua panitia lho, Mas Petak. Petak. Oh, Iya kuwi Mas nganu kuwi Mas. Petak apa petak? Amin Sucipto kuwi Mas Petak. oh Mas Petak. Bener-bener to petak ya. Mas Amin Suyitno Sucipto. Sucipto Nggih. alias Nama Petak. bekennya Petak. Petak. heeh. Pun pinangkani nggih Mbak Elisa? Siap. Nggih. Tunggaling lagon rumiyin, mangke terus lagu-lagu yang diminta apa? Monggo. Oke. Ayo.